Lebaran tinggal menghitung hari maneh. Ayo, enake kapan iki warungku tak tutup. Aku selak kape resi omah dhisik lho, Rek. Halo, halo, Rek. Warung rek isine rame koyo ngene aku dadi eman kape nutup. Tapi nek misale gak tutup-tutup, aku gak iso resi omah lho, Rek. Durung ngepel genteng, durung ngumbah tembok lah, piye jan? Bocil-bocil iki lho tak kandhani. Aku kesuk tutup lho, Rek. Ojo, Mbak, jare. Lah aku iki yo kape menyambut lebaran lho, Rek. Kape tutup mulai winginane diundur ae. Gak kapene ngenteni warung tok aku iki lho. Terus ono bocil sing ngomong, "Mbak, engko lek riyoyoan sampean buka aja tutup. Ale aku akeh sangune engko Mbak lek riyoyoan," jare ngono. Masalah. Bocil-bocil saiki yo cek pedene rumangsane sing kape nyangoni iki sapa? Yo lek polahe mesti akeh sing nyangoni lek wis riyoyoan yo, Rek. Nah, krungu omongane bocil iku mau, sing awale aku gak kepikiran buka pas riyoyo, iki saiki malah pingin buka pas riyoyo. Bener pisan sih jari bocil iku. Pasti akeh bocil-bocil sing oleh sangu. Pasti pisan bocil-bocil iku padha njajal.